Kados panjenengan tuh punya kelebihan. Yeah. Lek ngerayu wong wedok sampean ki mesti pinter, ngono. Alus, pinter, ngono. Iya, Jadi ora yak-yakan. Duwe rasa. Sampean iki lek wis duwe umpamane ngeten duwe gandengan siji, ndak mungkin akan mendua. Mboten, Pak. Ya, gitu. Kula malah 24 tahun dereng nate kambun wong wedok, Pak. Iya, syukur. Mongko aku mbiyen 22 wis rabi. Ya, awake dhewe arepe ngomongne kasepuhan, awake dhewe arepe ngomongne tentang pernikahan. Lek awake dhewe urung nglakoni kadang-kadang kaku. Oh. Lek umur 24 iki rumasaku wis dewasa untuk mencari seorang perempuan minangka dadi pendamping ngono. Ngaten nggih, Pak. Iya no. Yo, saiki aku pengen terus suaramu. Memanesmu hangu jiwa agawe ruci tenggale Ya. lara apa kang sinetya upama munduta rukmi. Aku seneng karo sampean, Mas. Seneng napa? Munggah ngene kok wis nembang dandang gula lho ya wisan. Gendah kuwi pangkurno, Kang. Cangkem lek arane sing godak omonge mbok ora. Wong ora ngerti ora usah. Kuwi genah ki nantri ngono kok ora. Sinom kok, ya. Tartamtu tak turuti ibarat wong numpak prau lumampah tanpa walah ing madyaning jala niti temah kunjing anggen jong ning pagulingan. Ya. Tepuk tangan untuk Dek Akbar. Wah, hebat.